Jas luar biasa. Terima kasih. Tak tungane ndang gelis gede ya. Ya Allah. Oh tungane lah gelis. Ya tak ben gelis gede engko ben iso ngimbang-ngimbang manohara. Oke. Niki sampun. Terakhir Siden. Oh iya. Ayo sampai Trisha, Retno, Aul, Pesek. Iya, berempat. Iya. Berempat aja ya anak-anak berdiri sing rumangsa isih perawan berdiri. Iya. Oh Pesek gak perawan. Iya. Aku ya berdiri loh, Sek. Wis apane? Wis undangane sing entuk urung. Ora diundangi kok aku. Jane. Oh diundangi. Bature diundangi kok arek kok. Ya, engko nek longgar tak moro. Ya. Nek tanggapan ya sepurane lho, Sek. Tanggapan mawon. Tanggapan ya yang ya. Karo iki ya. Kok iso yang lho jero. Ya yang apa lho? Aku ku saiki bojone kancane ora tak ngono. Ya. Iya Mas ya. Mas Sek. Iya. Kok jaluk nomormu lho ya. Wah, dia. Nyaput tapi iki pengen ta. Ora. Nek pengen tak omongne ben BCS kowe. Hei. Enggak apa maksudnya. Iki lho. Oh ya. Ya. Ayo. Kada utuh. Bubuk asmara ya penutup. Dibalen ning Slendro Sanga. Ayo Tris. Ya, Sek. Apa? Ada personel baru ayo berdiri. Pelan. Mas Complan berdiri asal mboten Bu. Setuju mboten kanca-kanca. Suara rakyat adalah suara Tuhan lho, Plon. Niku Gak usah kakan dada. menek menolaki padha karo nyimpen Ayo. rezekine cah semene kira ditanggapne lho, Nggo. Rasa kakan dada ta. Ndang ayo. Engko tak PCS. Kowe nyimpen rezekine cah semene kira lho. Kowe kuwi ditanggapne. Coto. Udah cepet. Sini. Engko tak wae, Ustaz. Sepati. Niki lagune napa? Gubuk asmara terakhir. Berarti iki kono. Bubuk asmara digawe samboyonan. Cocok ta? Nah, sik jajal. Samboyo ki tangane kudu piye? Samboyo sih Mas tipung samboyo Mas, yo. Ayo, Senil. senil. Mas. Ayo, piye cemplon? Tangane piye? Daplang. Daplang sik. Daplang kaki. Kaki. Wah. Oh, ngono ya. Esek. Oh ya. Nek. Yo. Kata diubeng nih. Ganti Tris joget, ayo. Ayo Tris. Tombo kesel cacah lo. Ayo Tris. Iya. Heeh. Tris iki biasane lho. Setuju Ayo. tok. Mas Karis setuju tok. Tris joget. Setuju. Ayo. Iya. Ayo Tris. Mas Tris ayo. Entah kok. Ayo. Wes ta. Wes tandang ayo. Ayo Mas. Ayo. Saratan jajal. Ayo. Ayo saratan mau. Para anu ndang ayo. Nek kono wae kate kok. Nah, tangane piye? Oh ngono. Sutres nek joget tangane ngene-ngene. Nyapa ya Mas? Hah? Tangane sutres kok ngene-ngene iki? Anu kan dadi tukang keyboard toh ngene. Ora. Kita gejala stroke kok. Kowe kudu ngomong-ngomong. Ojo to. Renek neh lho kok keyboard nganjuk. Masak wis entek. Karek kuwi tok. Karek kuwi tok. Yo karo Pak Guntur, Ding. Ke samboyonan aja. Nek kono wae aja, Mas. Jajal tok, cus. Jiro lu. Ning kono. Nek kono cus. Alah. Sik tok, piye? Kuwi apa? Mbak Kaya kuwi lho, plot. Nih. Oh, sik. Nih. Ketok kene. Sik. Ndang ayo rono. Tak rekame. Dan to. Kaya cus lah. Sasa. Ayo. Ayo, kayak cus mang lho.
cakep, ora mau wis kok. Ora. Dan gawane iki le. Dak joget. Ayo. Yo, tak. Yo. Tak. Langsung bubuk asmara. Ketake cemplak menikmati. Ayo, Omah ketagihan. Loh, kuwi wae rong dadi badhek nang Bang Jo iki yo ngene iki. Rasane lagi gak semono piye? Somo. Gak, mau gayane momong berduri ketagihan. Lan. Ketake puantes sih belum iki. Piye to? Nanggap Astabrata karo Mbak Mandara wis bonus sak keteke lho. Ayo. Elak to. Anu sutres pengen. Nyatret tinggal tren jajal. Ayo Mas, gambeli jajal. Sutres pengen. Ya sing cepat sih. Nah, ayo. Ayo. Ayo Tres tangane Tres. Asik. Lah kok pantes kayak kuwi to sutres. Tres. Wes aja mbak cepat gue nenek Tres. Ketake kok pantes gawe raiki kowe. Iso perang ibad ge topeng lu hebat. Lah ya. Aduh, lara. Ayo Mas. Bubuk asmara yo langsung Oke, sabar ya. Ayo. Oh iya nya. Ayo Mas cepat joget. Oke. Ayo dia. Oke.
Aduh loro wetengku. Aduh. Yuk lanjut. Retno. Pur, bareng-bareng ya. Piye? Anu Mas, kita cemplon ki petok aku pisan kas ngono. Sesuk aku jawaban ndak? Job? Aku sesuk jawaban, aku sesuk prize. Nyapa? Aku sesuk jawaban, sesuk dadi ki senane. Jadi apa? Dadi wedok. Sesuk jajal ngene lho plon tak warai. Tangane ayo Mas, tak. Tangane ngene. Nah, kalau ngene pikulnya ngene. Ngene yo. Kita heru pengen. Ayo. Jangan terbuka aibnya. Wes. Ya entar nih. Bareng 1 2 3 4 ya. Oke, terima kasih Mbak Retno, Mbak Sri, Mbak Aul, Mbak Patricia, Mbak Cemplon. Lagi nyapa mbok ugane neh iki? Durung entuk sangu ngesane Mas utang neh Mas 50 tahun. Entek lah aku ora nggo duit. Mosok tenan mbok ceklek anu lho, nani. Oh alah. Ora enek kono sik toknya. Piye? Kepiarita ya le. Ya. Iki pira? 10. Iki pira? Spesa. Iki pira? Iki pira? 50. Dadi kabeh 50. Wis doyan dhuwit ora? Hah? Doyan ora? Doyan. Jajal panganan. Wes makasih ya Mbak Mano ya. Sama-sama Mas, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Segala hiburan yang di sini sifatnya adalah hiburan. Ya. Jangan diambil hati. Ya. Jangan diambil apapun, ya. ambil aja masa lalu. Oke. Wes. Terima kasih Bu Lurah.
warga masyarakat, ibu-ibu terima kasih, bapak-bapak yang sudah ada terima kasih. Semoga bisa ketemu di lain kesempatan ya Mas. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kon sing langit kelap-kelap katon